riti nggo pakan sapi lho. Nek iki jet asli iki asli. Ngomongnya ngarit wis seneng-seneng ngarit malah sapi dan dipakani pari. No, pari berkoyok ngene. Ngene iki mung iso panen. Panen-panen opo wong pari berkoyok ngene diri. Gur koyo ngene. Muring-muring. Yo sampean ki lho. Wah, dan rasane jembleng aku. Aduh, kene iki delok pari api-api sing kene yo iki eneng kok yo panen bakal iki. Mosok iki to ngaku iki pari berkoyok ngene. Sesuk kok tak kok sakon aku nggih. Alah, ujuke iki kapan? Wong pari kok ngene kok diriti kok masalah muring-muring ngantek. Wong kok lep-lep ning hutan lho. Nggih malah mbok riti koyo ngene yo pegel aku. Sing nanduri lho aku sing matuni aku kok. Pari kira gelem ora kok iki kok. Lagi mau apa? Sore kayak mendunge koyo ngono. Panggah gelem Ora gelem. ora gelem apa. Nganu ning kok Wong lanang koyo ngono.